Obat apa itu, Lek? Kong si Kong pamir. Kerja safety. Waduh. Anggrek aneh. Diwe ngono ben nyapa, Pak? Eh, iki yo. Kehilangan bakteri. Bakteri. Ana banyu diwae ngono kuwi. Buantre lak mlaku, Pak. Di syuting mlebu YouTube kok. Langsung iki mlebu YouTube. Dene, Pak? Dene, Pak. Oh iya. Yeah. Kene-kene iki, Pak. Kene-kene. Wingi ini ya jago sak iki. Wah, bantaran boros, Pak. Lulululul. Putih ngono kuwi. Yo. Nang dina, Pak. Kong si Kong kerja. Ngeracun iwak. Nanti nih, Pak. Lho kok sebar iki piye? Campurannya cat karbon dioksida. Karbosida. Iki apa iki, Pak? Tugasku ini lagi. Oh, tugasmu ngene iki, masang ijo-ijo ngene iki. Udah lewat nanti, Pak. Nanti nih. Live YouTube. Sekarang ini 2 sendok setengah. 2 sendok setengah? Iya. Wah. Sendok. Rizal sendok. Rizal sendok. Aduh. Diki, iku Pak, dorong yuk. Kerjaanmu nggih staging ini nggih. Eh, mulya uripe Kong si Kong pamir. Trimo nyebari ngono kuwi tok. Senang hari-hari ya. Crit. Alah. Lunjur-lunjuru barang. Ngrono banyu. Live YouTube, Pak. Iya. Kok tak duduhnya Dodi? Nah, ini banyaknya memakai, Pak. Iki banyak.
Intine, Pak. Ora ono banyu ngene, Pak. Iki mulai mang staging-e. Pertimbangan. Masuk, Mbak timbang barang. Iki mau ora sida poging, Pak. Kene jero nek banyu, Pak. Mas Solikin gawanane racun nyamuk. Wes iki